apa wartamu ing dalan akeh pepati kenapa pepati tenekani yaya ketigas pedang ligan cocot terus sing akikir akari raka batan karinga linting Adi pamanahan. Kados pundi Kang Adi? Rada nyedak mrene nggonku Guneman men cetha. Kowe wis ngerti kowe tak jak ana ing tepes wiringing Kadipaten Jipang. Kula menika sampun mangertos. Nanging kang dados kesanipun Kakang kula menapa tegesipun? Satenane kowe ndak jak lumawat ana ing sak kiwa tengane Kabupaten Jipang merga iki ana ae sing
Adipati Penangsang bakal diparingi bumi ing Mentawok. Lah kira-kira kowe iki wani ora? Ngaten Kang Juru. Sinasok kula wani. Nanging senopati abul-abul iki pancen wae ora ono. Coba mungkin. Yen kowe mung ngrungokake kabar sing wis ditampa merga wedi karo brengos blaprang. Menika Kanjeng. Menika tetep piadekke Kanjeng Adipati Arya Penangsang pun dasare pitekso. Adi pemanahan wong perang kuwi ora nganggo okel wae nanging nganggo akal. Adipati Penangsang iki sok kesusu dadi kesluru. Mula yen kowe mengko bisa menang nampa kukuban bumi Mentawok sok kanggo kamulyaning anakmu sak turunmu besok. Iya, Mula ya ngono. bener Kakang Juru. Pemanahan aku mung ngeguhke karo kowe. Sawise anakmu Danang takon nyuwun ngampil tumbak Kyai Peret kagungane Kanjeng Sultan Pajang, lah iki minangka dadi sifat kandel anakmu. Oh, mekaten Kakang Juru. Nek menawi panganggenipun Kakang Juru kados mekaten, kula sanjung nanging adi anakipun piyambak menika Mula ya ngono ya. Manahan sajrone awake dhewe padha guneman. Iki nyeranti mbok menawa wae ana dhewe
kahanan terang kaya ngene. Rekoso dadi plekate ki wis kaya ngene piye? Angarit suket angel. Teka angel terus saiki yo ora kulino. Yo piye? Kaya ngene iki. Ini kakang. Arep kang nih. Piye? Ngrungokake. Yo, aku ki yo cetha. Kae ketemu. Ayo, garek kon babat ki apa aku ki teko babat dhewe wong aku ki sagugan kok. Wis lali kok ya. Ning lali ki yo gurung ning yo sithik-sithik ki yo. Ya mbak, aduh. Wis ngene kan. Iki dhewe gaweane akeh. Iki makani siaran, makani wedhus, makani sapi, ya makani anake wong. Sing paling berat oleh makani anake wong. Wedhus ngguri barang mbak. Biasane kok pongor sumure to, Kang. Aja ngurek wong suket ya lembu kok. Mau pas mulai Ayo wis nek pancen ya sak uli-ulihe wae awake dhewe ning arit kuwi. Lah iki ya lek dadi biokake nang gedhogane kono. Ayo pusik diimboi Kang iki sing ngopo Kang njaluk? Iya, wah anak aku ki ya renes sangune. Oh jenengane wong ewa kok. Gini. Adi pemanahan. suwe. Tak kandhani kene. Kebak. Sakwise awake dhewe seseringan amping-ampingan wit asem kae sajak ana bocah sing lagi nyai. Ayo guru mesti. Ayo coba takonono. Coba takonono. Aku takoni ya. Yo. Le. Kowe iki sapa jenengmu? Lan saka ngendi paman dunungmu? Iya Bu oleh paman kene. Sapa jenengmu? Lan wong Kaya nang takon Kang piye Kang jawab Kang? Ayo dijawab. kaya ngono kuwi. Ya saborene rusui piye tenan. Lah saborene gar rusui ten piye. Nah, jauh tahu-tahu oke ae aku padha-padha. Nek ana-ana cek man yo. Ayo, kaya entuke jutaan. Kowe ning arit kok sing Kaya ngono. Oh, wong arit to ke. Ah wong bagus-bagus kaya ngene kok mung gaweane kok tukang arit. Aku ki ya mung nontoni. Lah, Nggonmu ngarit ki kok ya wis gawe entuk makan opo kowe ngarit iki? separo, Guru. Karek ngebaki. Wah. Ya kok akeh banget. Kowe makan sapi kuwi kepiye? Jaran piro kowe? Bengi. Sing ada yo Pati aku penangsang. Bocah kae lagi ngarit. Ngakune bocah saka ngendi? Yen tak takoni bocah mau lekatike Adipati Arya Penangsang. Lah malah ngene. Iki sisan gawe supaya ben dadi atur. Nek sok kesane Kakang Ya. kepiye kok? hati-hati lho Kang, Sekoyo edur iku. rembugan kok ngopo kayarepan. Aku tak nyedaki bocah kae. Iya.
Do ngati-ati lho Kang. Kalau wong nyedak-nyedak. Le, Ayo aja guneman jenengmu ngalih. sapa jenengmu le? Ini lah ya do seneng to ya. Yo, gamane ya apik. Yo, gamane kuwi apik. Sapa jenengmu? Kula Paijo niki Paijo. kakang kula Paiman. Paiman. Jaman. Yo, dadi iki bocah loro iki Paiman karo Paijo. Nggih, Kalebu kawula Jipang. nggih. Kaya ngono. Dadi iki mau kowe ngarit iki kanggo makani apa? Nika turanggane kanjenge. Kanjenge penangsang. Oh, aku iki makan jaran. Nggih, Mongko sing tak krungu ki jaran 40 ki nek mung garitke wong loro apa ya waret. tunggale niku sakniki nganu enten napa nika pakane apa Kang liwetke kali godhoke mie kali soto Hakimi barang. nggih niku nak radi sonten soto Aritmu kok bagus. Apik men ki. arit 2026 niku Ayo wis taun anyar. nggih Aite yo anyar. nggih Iki kanggone saben dinane gawe ngarit kuwi. lah nggih tanpa niki kula mboten saged nyambet damel Oh, kaya ngono. nggih Iki upama tak gawe ngarit aku kuwi ya rekoso. wah niku landhepe 7 penyukur tambah 7 penyukur malih Pemanahan. Sawise aku nggonku nganggit nawala iki mau kowe saiki wis kelakon. Kelakon kagawa kawula ing Jipang. Mula ngono, awake dhewe aja kesuwen. Ayo. Mapan ana ing sak pinggiring Bengawan. Nyeranti sowane Dipati Penangsang. Ya. Ayo gage tindakno. Ya. Ya. Bathok tega datan rasa kulit padang bulan kekedar tengah latar Tango longgo dewe angin nyoma ngidit mangidul saya gretas rasane ati baburakan ingsun yawa lolo atos anak maring sekadang yawa kodelan raga
amar suci sedane nawalan nafsu Pinapsu tapa brata tinapi ing siang latri Nama mangun karya ning sesa sama Ejapun dalku moro rane padha joget kok sajak kok jan tenanan-tenanan bentuk iki. Ngawasi li padha jogetan kok kaya latihan tenan perjuritan ngono lho. Alah.
pamit aku nimas situasi atut rutut tanah sararut tungan ing sarina sawa ngene datanaki gangsa rambut lamun atos saketing ati yen cedhak tansah mulan ya situasi tuh Indo mimilan mentono ayo nimas barengan tepi wajib situasi ayo ngono nek do latihan sing padha tenanan ngono lho. Wah. Jan. Ayo kanjenge. Endi kok suwe men tak enti-enti Kanjeng Arya Penangsang. Menika turangga jati saking seni tunas muda putra Marti Irama. Ha. Menika titihane Kanjeng Harya Penangsang.
Mentahun. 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 Jane iki mireng apa ora sliramu kuwi? Pundi kados Kanjeng? Jare sliramu ki mireng apa ora Mentahun? Wah. Kula rada boten patosa mireng Kanjeng. Kepiye anggone para prajurit gladi ana ing calon peparamengku Mentahun. Sedaya kados sampun siaga sampun do pinter-pinter Kanjeng. Wah, ayo kaya ngono kuwi sing dak karepake Mentahun. Dadi bombonging Adipati Harya Penangsang. Jur sak banjure kepiye Mentahun? Kados pundi? Kados sampun semawas sedaya para prajurit anggenipun Soma Gladen Kanjeng. Ayo sing tak karepke iki sing kaya ngono kuwi Mentahun. Mula aku matur nuwun para kawulaku ing Pajang saben-saben nyenengake gawe senenging pikirku awit para prajurit anggone glade peperangan kaya wis ora nguciwani Mentahun. Inggih Kanjeng. Tulung! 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 Menika Kanjeng kados perkata ingkang sampun sami ngaren nedeni jaran panjenengan menika beto serat napa-napa nika Kanjeng. Apa Mentahun? Layang saka ngendi Mentahun? Kok layang-layangan barang saka ngendi Mentahun iki? Mula coba Nawala iki bakal tak waca kepiye surasane Nawala. Tak wacane ya Mentahun. Laraping pun nangke hatur dika Kang Masdi Pati Ngriya Penangsang wong agung sajak ngalembono Mentahun. Sajak layang iki kok ngalembono marang ingsun Mentahun. Kang mengko bumi jipang sinuyudan para kawula nipun pancen yo ketoke para kawula ing Pajang padha suyut marang ingsun. Dasar satriya jentala tulasen nalendra wangi kok sajak
Nawala iki ngalembono mentahun inggih kadose mendekat. Nanging kok isih ana bacute iki. Mula tak terus kanggonku maca Nawala iki. Mung sethithik catatira nalika ing kudus pati wataira candala kaya patrape wong drengki sing sabar kanjenge sing sabar penangsang ingsun seranti ayo tanding abuh nyoto satriya prawira ingsun santi ing banawi kaya jan sapate sira lena ingsun tiga sirah roh keparat kanjenge kula aturi enget kanjenge kula aturi enget kanjenge ampun kados mekaten kanjenge mentahun aku ora srata yen suraten Nawala iki sajak ngina marang Harya Penangsang. Mula aku ayo padha ketake prajurit. Aku bakal menyang Pajang. Kaya ngopo kasektene Hadiwijaya. Mentahun. Sabar sing nuwun, sabar kanjenge. Sabar. Aku selak ora sranta. Kudu aku budal iki. Ayo. Lah iki kanjenge aku mlayu dhisik iki njur kepiye bocah pekate emang nanti to iki bocah pekate mau Kanjeng Harya Penangsang bae melayu kok jarane ra dititi kanjeng mula kono titiyane Kanjeng Harya Penangsang pundhuten. Maneka titihane karya Kanjeng Penangsang dipun titi penganten kakung nggih menika.
Cekap semanten atur pasugatan soreng saking Tunas Muda Putra Marti Rama saking Dusun Kertas. Wiwit siang wau santos dalu menika anggenipun seni soreng Tunas Muda Putra Marti Irama. Lipur dumateng para pamirsa sedaya kirang meranani so kirang nyekecakaken pramila warga soreng Tunas Muda Putra Marti Irama saking Dusun Kertas nyuwun pamit cekap semanten. Jaya Wijayanti widodana ing sambikala nanging tasih setunggal babak nggih menika warokan. Ampun kundur rumiyin dumateng para penonton menika tasih setunggal babak warokan. Tasih setunggal babak nggih menika warokan dipun tenggo.